Ae. Lae. Megegek ugek sadulita hemel. Yen to ndak waspadakake ingkang prapta ana ing Karang Kadempel. Iki ana Wanara Seta mantan Gembong Senopati Swela Giri. Anoman Yosi Senggana. Padha becik sak tekamu mapan ana Karang Kadempel kene Senggana. Inggih Kyai. Nirbaya nirsangsaya praptanipun Anoman wonten ngarsanipun Kyai Semar Badranaya. Kebareng kula ngaturaken sembah pangabekti tandha pengaji-aji kunjuk wonten paduka Kyai Semar Badranaya. Iya Anoman, wis ndak tampa kanthi bener becik gawe bombonging pikir gambira marwata suta jroning nala. Ora liwat pangestuning Badranaya tampanana Anoman. Inggih Kyai kula pundi dados jimating gesang kula. Kejaba saka kuwi Anoman, wis sakwetara manci Semar Badranaya ora ketemu, ora pasatemon kelawan jeneng sira Anoman. Lah kok iki dadi Janur Gunung Kadingaren. Janur Gunung Kadingaren jeneng sira Anoman prapta ana ing Karang Kadempel kene. Ana parigawe apa Senggana? Kyai, lumaing bawana kureping akasa mboten wonten ingkang saged kula suwuni pirsa kejawi paduka Kyai Semar Badranaya. Perkara apa Senggana? Perkara apa? Kyai, mboten wonten sanes inggih muhung tumrap gesang kula menika, duh Kyai. Rumaos kula gesang wonten Madyapada menika sampun dangu. Anoman urip ana ing jagat raya menika sampun lami. Anggen kula suwita utawi puruhita wonten ngarsanipun Prabu Rama Wijaya ing negari Pancawati Denda duk rumuhun. Kinten kula sak sampunipun rampung anggenipun netepi jejibahan ngrubuhaken negara Ngalengka sampun paripurna ingkang dados gesangipun Anoman. Ewadene dumugi semanten Anoman taksih ginanjar umur ingkang panjang. Kamangka Kyai, kamangka bendara kula sinuwun Prabu Rama Wijaya sampun muksa murut marang kasedan jati lan malihipun kadang-kadang kula wanara inggih sampun paripurna ingkang dados gesangipun. Lah kok Anoman nganti ing ripalungguhan sakniki dereng wonten titikan kapan Anoman dipun timbali kalian Gusti ingkang murbeng dumadi. Duh Kyai Semar, lepat kula menika menapa, dosa kula menika menapa? Kula nyuwun pejah Kyai Semar. Aja ngawur kowe Anoman. Anoman malumpat sampun prapteng witing naga sari mulat mangandhap katingal
Madya yukurwaking gelung rasa waralan kesma kang iga kaeksi aja waton omong ning ngomongo sing nganggo waton senggono. Kok kowe njaluk mati ning Semar iki ketemu pirang perkara, ingkang wenang amurba kang sarta amisesa. Patine menungsa kuwi dudu sakpadaning titah, ning kabeh mau ana astane Gusti ingkang Maha Murah. Senadyan kabeh umat bakal tumekaning pati, asale lemah bali dadi lemah. Ning yen uripmu isih ginanjar umur sing panjang, tegese kewajibane Anoman, darmane Anoman ana ing jagat raya kene durung rampung ngono. Yen kowe njaluk mati ning Semar Badranaya, kowe siji kowe iki kleru, loro tegese kowe kuwi nggege mangsa gelak wanci nrajang kodrating ilahi. Tak jarwani ya Anoman. Pati kuwi pinerang dadi telu. Tak baleni meneh. Pati kuwi pinerang dadi telu. Siji Pati Nesta, loro Pati Madya, dene sing pungkasan sinebut Pati Utama. Siji Pati Nesta. Pati Nesta kuwi tegese pati kanthi cara nerak kodrating pangeran, kanthi cara lampus diri, ngombe racun lan liya-liyane kuwi jenenge Pati Nesta. Yen iki mengko nganti mbok lakoni tenan, nyawamu ora bakal ditampa karo sing kuwasa, wekasan nglambrang dadi jim setan priprayangan. Kuwi sing den arani dening Pati Nesta. Lah ndungkat angka loro ana Pati Madya. Pati Madya kuwi patine menungsa kang wis ndungkap ing mangsa kalane. Pancen pati kuwi mau wis dikersake karo Gusti kang akarya jagat. Perkara besok mlebu swarga apa neraka kuwi gumantung amal tumindake nalikane urip ana ing alam donya. Yen pancen tumindake becik, nglakoni kewajibaning pangeran, ngedoi apa sing dadi laranganing Gusti, iki mengko bakale cadangane ya kaswargan sejati. Ewadene yen uripe ning alam donya iki mung ngoyak butuhe hawa, nyingkur marang pitutur kang sarta ora gelem nindake perintahe pangeran, mengko cadangane ya ana neraka jahanam. Iki tenan Anoman. Kuwi sing den arani dening Pati Madya. Ewadene senggana, ewadene sing pungkasan diarani Pati Utama. Apa to maknane Pati Utama? Pati Utama kuwi tegese pati kang dijalari, bebela bebener, kang sarta mbelani kautaman. Contone para pahlawan kusuma bangsa ingkang netepi jejibane, kang netepi kewajiban kang sarta darmane. Wekasane kok mati ana ing perang gegempuran, kuwi ganjarane ana swarga tundha sanga. Nah, saiki kowe kari milih, saiki Anoman kari milih. Senggana Anoman kepengin mati Nesta apa mati Madya apa mati secara utama? Kula kepengin mati utama, Kyai. Lah dalah.
Semareka den prayekna semunira ririh eka hambalik titiyani gandaya hani Anoman kepengin mati secara pati utama. Lho. Ya to ya. Yen pancen Anoman utawa Senggana kepengin mati utama ya tebusen, tebusen. Merga darmamu urip ana alam padang iki durung rampung, kewajibane Senggana durung rampung. Siji pesti, loro jodoh, telu wahyu, papat derajat pangkat, lima donya. Kuwi kabeh ana panguwasane Gusti kang purbeng dumadi. Inggih ngestokaken dawuh Kyai Semar. Nanging Senggana kok diganjar umur dawa ki ana sebab musababe. Sebabipun punapa Kyai? Ya. Dadi kowe lali kowe. Yen Senggana kepengin ngerti, yen Anoman kepengin sumurup, bakale tak dongengi, bakale tak ceritani, bakale tak elingke dina iki. Kaya ngene ceritane. Kenang apa kok Senggana pinaringan umur sing dawa? Nalika Senggana isih ngabdi utawa suwita marang Prabu Ramawijaya, satriya-satriyaning tanah Jawa. Rungokno ya, kaya ngene. Kaya mangkene critane sejarahe. Kenang apa Anoman kok diganjar umur sing dawa? Kaya ngene tak elingke sejarahe Senggana. Yo. Hey, pa. Ampan nyata saya tidak pantang purba dening manungsa
prakara kudu kalawan bejo kang sarta kaning pati monggo yaksa kura rupa ora isa deng nalendra yaksa halaku kang balwalya ingkang gembira marang ngise siyung metu Prabowo Goro mawali an lesus aprake hampo paribasane tangis kalindesan wengis kumara kinebut dewaning antaka aning peperangan sari kudut palwaga iki maewu-ewu kang dadi tumbaling pabaratan prajuritku tumpes tapis wadya balaku gusis nganti sedulur lan anak-anakku uga melu dadi kurban iki mergo anggonku ngeboti marang katresnan suci yaiku marang Rekyan Warasinta pancen bener jarene para sarjana ingkang sujaning budi pancen bener jarene para sarjana ingkang sujaning budi kalamunta sing jenenge tresna kuwi iso glandang carang saka pucuk kriwikan dadi grojokan gojekan dadi tangisan ya Rama Wijaya Prabu Rama Wijaya kowe aja girang-girang gumuyu dupe kowe wis bisa numpesake wadyabala ing negara Ngalengka Rekyan Sinta bisa rebut Rekyan Sinta bisa rebut Rekyan Sinta bisa dadi bojomu yen sirahe Rahwana Raja wis bosok koklek rubung laler Rama Wijaya tumuli walian sing dadi rasamu senadyan wadyabala prajurit negara Ngalengka diraja wis mblasah ngibarat kaya babatan pacing negaraku wis bubrah nanging Dasamuka tetep isih ngadeg jejeg ana ing kene belani katresnanku Dasamuka netepi jiwaning sinatriya ayo adep ana aku Dasamuka ya Rahwana Raja Rama Wijaya
Wahyut Dosa muka mangungsi kagiat kakundo nang joko-joko Prabu Dasamuka Prabu Dasamuka ya Prabu Rahwanaraja. Put ladialah. Ya. Rama Wijaya piye? Prabu Dasamuka mumpung durung kedadian sira tumekaning pati. Isih gedhe palimarmaning sun marang Dasamuka. Ayo dina iki Dasamuka nungkula. Kowe nungkula dene garwaning sun Rekyan Sinta balekna marang panjenengan ingsun. Yen to kateman mangkono bakale lestari anggonmu dadi ratu mapan ana ing negara Ngalengka. Piye? Aku mbok kon nungkul. Iya. Anggepmu kowe kuwi sapa? Kowe ora susah ngeman karo Dasamuka. Bayangen Sinta, ukupen negara Ngalengka nanging yen wis pedhot gulune Dasamuka ngatang-ngatang dari batang. Yen to mangkono, yen to pancen kaya mangkono pranyata kowe Nalendra kang wegah nampa wewarah nampik pitutur becik endo marang piwulang kang utama. Kowe ratu kang wengis Dasamuka. Kowe ratu kang wengis, sing wengis kowe Rama Wijaya. Kowe ora ngilo karo kahananmu. Kowe ora ngilo karo githokmu. Kowe ngorbanake nyawane ewon prajurit munyuk mung kanggo nuruti tresnamu marang badan sepoto. Mung kanggo nuruti kaperluan pribadimu, mung kanggo nuruti nafsu serakahmu. Kowe bangsat Rama kowe. Munyuk-munyuk kae mbok apusi. Munyuk-munyuk kae mbok apusi, mbok nggo beteng letek ing atimu, anggonmu kabondo marang katresnan. Anggonmu kabondo marang katresnan wadya palaku negara Ngalengka kae blasah nganti kaya babatan pacing iki merga saka nafsu kekarepanmu. Rama Wijaya. Kowe kabondo ing katresnan nganti kowe ngorbanke pirang-pirang nyawa. Apa ngono kuwi dudu wong kejem? Apa kaya ngono kuwi dudu wong wengis? Undange akeh kang ngandharke kowe titise Dewa Wisnu, dewa kang andum kabagyan, dewa kang andum katentreman, dewa kang andum ing reh katresnan. Nanging kabeh mau taek. Ora eneng nyatane. Kang mestine Wisnu kuwi dewa gawe tentrem, gawe kabagyan, nanging yen kowe kuwi dudu Wisnu, ning kowe kuwi ratu sing kepanjingan jiwaning iblis. Kowe ratu sing watakmu kaya kewan tanpa duwe rasa welas kang sarta asih marang sakpadha padaning umating pangeran. Sawangen para wadya balamu padha mblasah kae kabeh saka pakartimu. Kabeh saka pokal gawemu, kowe ratu sing jireh getih wedi mati. Kowe aling-aling bangsaning munyuk sing padha dadi korban. Kowe dudu menungsa Rama. Kowe bangsaning satu kewan, kowe jagal, kowe iblis Rama Wijaya. Aja kleru panampa Dasamuka.
Yektine anggonku napaki perang iki ora mung kasurung brantaning asmara. Njaluk baline Dewi Sinta babar pisan ora. Nanging sing luwih wigati, kewajibane Prabu Rama kuwi mbrasta mamalaning jagat ingkang sinandhang Ratu Ngalengka sak wadyabalane. Mula aja nganti tumpang suh ideping tekad, aja nganti warsuh anggone matrapake katresnan lan kewajiban. Ingkang ingsun tindakake mung kudu nyirnake sukertaning bumi kang ora ana liya ya mung kowe Dasamuka. Dene garwaku Sinta mung kinarya pancatan. Garwaku Sinta mung kinarya pancatan anggonku bisa sak pejagong karo Dasamuka. Dene sapurnaning peperangan iki bakal katondo jaman kang anyar kang kebak ing katentreman ya kuwi jaman Kerta lan Raharja. Gombal cangkemmu Rama. Ucapmu kabeh mau ora ana nyatane, kabeh ucapmu mau mung kanggo ngetokke sucine tumindakmu. Ana ngareping wadya balamu, nanging aku weruh regetaning atimu. Aku weruh regetaning rasamu. Kowe wong lanang kang kaprawasa dening bojo, kowe wong lanang kang uripmu dikuncara dening katresnan, dikuncara dening Sinta. Jejermu satriya nanging sejatine kowe kuwi wong lelemeran, kowe wong jireh, kowe wong ringkeh Rama. Sakarepmu anggonmu ngarani Dasamuka. Ingkang baku Rama Wijaya mung netepi wajibing urip brasta angkara murka ngruwat reretuning jagat kanthi ateteken adiling hukum. Ganjur hilang nyawamu. Aja minggat kowe, yangsat. Yo. Ya. Hey. Tuh. Ya. Kowe. Bongko. Wah.
Sumangkahang grasa-rasa hembar lindhu bumi gunjing Gumaluda gondor ketok humot kang coloni ing Hidasamuka aja sinengguh Rama Wijaya mundur mung tekan semene rawuh Rahwana Raja lena kaprayitnan lair kelawan batin ketaman jemparinge Prabu Rama Wijaya tinjung akhirat kuwi Sang Angkara Murka Odhap nalika samana Drebabah ndepane lemah Nalindra ngalengka diraja Prabu Rahwana Raja eling-eling Sang Dasamuka anggadhuh wujudipun Aji Pancasanya sanadyan dumugining pralaya lamun isih ngambah lemah ngidit kirut kanang limut angin mamiri Anjalari Sang Dasamuka gregah lamun to kasiliring maruta ingkang gugah rasane Sang Dasamuka Rama kuwi isih urip ya yo hey Hae hae a hae hae ai Pancasanya ya hi oi andedel kayuh kono Sang Rama Ndaya Patyana Yaksa Gung Cangkrama namane wela katak sini jejaki troning ware
Tuladha kolam tanpa mena-mena Drajahaladri mila gogo saben ari ya jagat Dewa Bathara ya jagat pangestung Kakara kaendak sawang lamun ora sisip sing dadi panduluning Anoman Ratu Gustiku Prabu Rama Wijaya lagi perang tanding mungsuh nglawan Ratu Hambeknista Budi Candala Ratu saka negara Ngalengka diraja kang jejuluk Prabu Dasamuka ya Sang Prabu Rahwana-raja Batu-batubat kae angger tak sawang Ratu Gustiku nglepasake wujuding panah utawa jemparing Prabu Dasamuka tumekaning pati bisa urip maneh angger saben-saben Ratu Gustiku Prabu Rama Wijaya nglepasake wujude jemparing ngenani dadane Prabu Dasamuka nganti tumekaning pati Dasamuka bisa urip maneh kaya mangkono marambah makaping-kaping Anoman duk kepungkur nate didongengi mbok menawa Prabu Dasamuka kuwi bisa sekti mandraguna pilih tanding sajroning ayuda awit anggaduh wujuding aji-aji Pancasanya aji-aji Pancasanya matiya sedina ping 17 paribasane lamun isih ngambah lemah kang sarta isih kesinungan bumi geni banyu angin kang sarta swasana ragane iso urip maneh kaya wungu saka nendra ya perang ora mung nganggo akal nanging perang ya kudu ngandelake akal Anoman bakal bedol wujuding gunung Karungrungan Senggana bakal bedol wujuding gunung Karungrungan barengi karo Ratu Gustiku kang lepasake wujuding jemparing ngenani dadane Dasamuka ragane Dasamuka tablek nganggo gunung Karungrungan janji Dasamuka ora mudhar tak sembah hidri-hidran dene iki
maning rat leketeking jagat gelah gleng bumi panus maning jaji laknat sukertaning bawana munyuk Anoman ngangkaya kuwi yo aku wis mbok pateni nanging Seksenana sumpah utawa sepatane Dasamuka ya Sang Rahwana Raja aku bakale tetep ngideri jagat sukmane Dasamuka tetep gentayangan aku ora bakal leren anggonku nggara godha ana ing jagat raya lamun sukmane Dasamuka durung bisa sesandingan kelawan wanita titis Widawati Angudari tiasra riwut ora wedi rawat wawadi wedi lamun kauningan mring sang hambek ngumaladi tanwandi pinardi bloko Tanwandi pinardi bloko kacurenan kang hambek juti Anoman Senggana aja kegeden rumangsa kowe dupeh kowe wis bisa paring pambiyantu marang panjenengan ingsun nyirnake Prabu Rahwana Raja babar pisan Prabu Rama ora ndugamana yen to lancang tumindake Anoman tanpa njaluk idi palilah marang panjenengan ingsun kowe wani nablek Anoman wani nablek wujute gunung karungrungan marang Ratu Ngalengkadiraja Prabu Dasamuka Anoman dina iki rungokno sepatane Prabu Rama Wijaya ya saka gedene kaluputaning Anoman anggonmu wani tumindak dudu mateni mungsuhe Prabu Rama Wijaya tanpa njaluk idi palilah kelawan panjenengan ingsun tumindak mulancang krana wani ngremehke kelawan panjenengan ingsun rungokno sepataku rungokno sepatane Prabu Rama Wijaya Anoman kanggo srana midana marang kabeh kang dadi dosa kang sarta kaluputaning senggana uripe Anoman besok bakal diganjar umur dawa kepara nganti 600-700 taun uripmu besok aduh mati aku Prataruna hangutiya sanes karama kasangune dumati marsudi engkabro kang akeh gunane bisane sambojo laperana Marsudi engkabro kang akeh gunane
ora-orane Prabu Rama Wijaya kuwi rak titise Bathara Wisnu. Sabda Raja Pandhita Ratu pangandikaning Nalendra tan kena wolamali Bindhawe Kresna ingkang tumetes ana Dlancang Seta sayekti datan kena den ilangi. Panandang adile mung disandang, lelakon adile mung dilakoni. Senggana mbok menawa kodrate uripmu pancen kudu kaya mangkono, nanging Anoman umurmu diparingi dawa iki tampanen kanthi jembaring ati. Umurmu kang dawa iki malah bisa kinarya. Umurmu kang dawa iki malah bisa kinarya Anoman nyeramake uripmu sak wutuhe marang garising bebener lan kautaman. Merga senadyan umurmu dawa nanging ragamu isih kuwawa netepi darmaning urip ana Madyapada iki. Nuwun inggih ngestakaken dawuh Kiai. Kowe apa wis bisa nampa lelakon iki? Inggih saged Kiai. Sing ikhlas rasamu ya Senggana. Nuwun sewu Kiai. Kepiye ana apa maneh Anoman? Saksampunipun kula puruita dumateng Sinuwun Rama Wijaya, kamangka Gusti kula Sinuwun Prabu Sri Rama Wijaya sampun murut wonten ing Kasedan Jati. Lajeng Anoman menika kadidene kecalan pengayoman. Anoman kadidene kelangan pengayoman. Kula badhe suwita dhateng sinten keparenga paring dawuh dumateng kula pun Anoman Kyai Semar. Ngene ora suwe maneh Ratu Gustimu Prabu Rama Wijaya bakal manitis marang titah ing Madyapada. Ya priyayi kang ketitisan Prabu Rama Wijaya kang bakal dadi papan pasuwitaning Anoman. Mekaten Kyai. Ya, mula prayogane jeneng sira Senggana luwih dhisik tetugura ana sak kiwa tengene Astana Gadamadana. Anoman tetugura ana sak kiwa tengene Astana Gadamadana. Astana Gadamadana mono papan pesareane leluwur negara Mandura. Yen jeneng sira Anoman mapan ana kana kok durung ketemu karo priyayi sing ketitisan dening Prabu Rama Wijaya, aja pisan-pisan Anoman oncat saka papan kono. Gusti bakal nuntun lakuning Senggana. Aduh, matur nuwun Kyai Semar. Leng-lenging driya mangu-mangu mangun gong kanduhan rimang lerlena tanpa kahanen lerlena tanpa kanen yen dam tulusa yen tambulusa mengko sang Hyang Utama ngaturaken panuwun dhateng Sang Kyai Semar kadidene lumampah ing wanci pangklong kepapak ing obor sastra midhanget sabda pangandikanipun Kyai Semar padang tetrawangan raos sing manah kula ingkang nembe hanandang pepeteng menawi makaten kula badhe nyuwun pamit Sang Kyai Semar Badranaya. Anoman dinten sakmangke badhe tetugur wonten sakiwa tengenipun Astana Gadamadana. Senggana mboten badhe pisan-pisan uncat utawi mentar saking papan ingkang
namanipun Astana Gada Madana mriku menawi Anoman dereng kepanggih kalian calon baya sinten ingkang dados panitisanipun Prabu Rama Wijaya ingkang mengkinipun kenging saged kinarya papan pasuwitan kula Kyai Semar Badranaya. Ya wis kana mangkato Anoman, mangkato Senggana. Aja nganti mayang tumoleh kang dadi lakuning Anoman. Ndarengi sintrang samirana. Ndarengi sintrang samirana muga-muga sembada ingkang jinangka rahayu ingkang tinemu basuki kang kaesti gagah ingkang jinangkah Senggana. Sintrang samirana kekere waris pamitan guru ing paran inuntun emanon umapaing lelakon Sintrang samirana kekere waris pamitan guru ing Sintrang samirana kekere waris pamitan guru ing paran inuntun emanon umapaing Sewaka
bijil langenira sang nar pakti lampah hira alon Jelangan mira Gina rebek Badaya yuwarna nira ya jagat Dewa Bathara ya jagat Pramudita mugi katentreman karahayon lan keselamatan tansah kasarira marang panjenenganing sun sumrambahe marang para warga gung ing negara Ndwarawati. Anakku bocah bagus anak Anong Anindita bisa mikul dhuwur mendem jero asmane wong tuwa Samba Wisnu Brata. Kawula nok-nok wonten tinimbalan ingkang adhawuh Kanjeng Rama Dewaji amiji dumateng ingkang putra ing kasatriyan Parang Garuda kula pun Samba Wisnu Brata. Setyaki kawula wonten timbalan ingkang adhawuh Kaka Prabu amiji ingkang rayi ing swala bumi kula pun Setyaki inggih Singa Molang Jaya. Sawetara dikepenakne anggone padha lungguh ya. Ya ngger ya di panjenenganing sun ora bisa wawan pangandikan ingkang kanthi pratitis marang jeneng sira sekarone. Awit apa? Awit
jeneng sira padha sumurup lan jeneng sira padha mangerteni kalamunta dina sakmengko Praja Dwaraka negara Dwarawati kerawuhan tamu agung saka negara Mandura. Inggih kawula nok-nok Dewaji sasana saha wanci kula borongaken dhateng Rama Dewaji anggenipun badhe manembrama rawuhipun Wa Prabu Baladewa saking negari Mandura ingkang sakmangke sampun kasembadan rawuh wonten ing negari Dwarawati. Ya samba banget panarimaku. Duh Koko Prabu jimating gesang kula donya prapting delahan. Duh Koko Prabu Baladewa sami wilujeng rawuhipun Koko Prabu Baladewa dumugi ing negari Dwarawati mriki. Duh Koko Prabu. Wih. Lah ya. Iya Kresna. Nir ing sambi kala ora ana alangan sawiji apa budal saka negara Mandura tumeka ing negara Dwarawati. Tansah ginanjar karaharjan kang sarta kawilujengan ora nyandung sambi kala sawiji apa Kresna. Nuwun inggih Duh Koko Prabu. Piye Kresna? Sak rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu ingkang rayi ngaturaken pasegahan pana krami pambagi mugi kunjuk sahandhap pepada paduka Kanjeng Koko Prabu Balarama. Ya Kresna. Dahat katedha kalingga murda seh panakramane Yayi ing Dwaraka ingkang rumentah marang pun Kakang ing Manduraka sok daline Kresna. Puja pangestawane pun Kakang wae tumrapa marang Yayi Harimurti. Inggih Koko Prabu. Gorawalan anggen kula mundi kapetekaken wonten ing Jojok Urmaketing Wardaya mewah ana rah daging kayuwanan. Mboten langkung monggo kula dherekaken lenggah ingkang kanthi prayogi. Duh Koko Prabu. Piye Kresna? Monggo kula aturi lenggah ingkang kanthi prayogi. Lah iya to. Kaya ora kurang prayoga anggonku lungguh ana ing negaramu Praja Dwarawati kene Kresna. Koko Prabu. Piye Kresna? Sak sampunipun lenggah ingkang kanthi prayogi kadi dene winalik ingkang dados raos kawula sumangga Duh Koko Prabu. Kula ngertos bilih palenggahan sakmangke paduka Kanjeng Koko Prabu Baladewa rawuh ing negari Dwarawati. Semunipun wonten babakan ingkang wigati keparenga sumangga. Ingkang rayi ing Dwarawati sumedya ngangklungaken jangga nilingaken karna nyadong rumentahing sabda dawuh pangandikanipun Koko Prabu Balarama. Non ngestokake dawuhe Yayi Kresna. Bremara reh manguswa umya ngambrang kadi karonaning kaswasih ring marga hamalatgung. Orisan Ganta Mastrat maca leng-leng lalu mangulati Surya mangrangsang wayah Surya mangrangsang wayah Umyus amara wayahanto Kresna praptanipun Kakang ing Mandura ingkang angka sepisan kepingin tilik kayuwanane Yayi Kresna sumrambahe marang para wargagung ing negara Dwarawati. Puja lan puji syukur kang jero yen kabeh tansah ginanjar kawilujengan kang sarta kebagas warasan. Lah ewa dene ndungkap kang angka 2 Kresna. Pun Kakang Baladewa ngaturake alam oneng alam kuwi tembung lawas oneng kuwi tegese kangen awit wis sawetara panci ora bisa wawan pangandikan kanthi pratitis kelawan jeneng sira Yayi Harimurti. Janjane ngono pun Kakang yo kepengin kok Di. Janjane ngono pun Kakang Baladewa ya kepengin. Nalikanipun Kakang miyos siniwaka ana ing negaraku negara Mandura, wakasane Yayi Kresna tilik sambang ana ing negara Mandura. Ning mbok menawa kepinginanipun Kakang iki sakjeke urip ora bakal kelakon. Jalaran Yayi Kresna wis sumpah kang disekseni jagat raya sak isine.
nalikane kowe isih jaman dadi begal, nalikane Kresna isih jaman dadi kecu, dadi brandalan sak panunggalane biyen. Kowe tau nyilih pusakanipun Kakang, kowe tau nyilih pusakanipun Kakang nembung bakal nyilih wujute Kyai Nenggala. Kinarya mateni Ratu Angkara Murka saka negara Dwarawati Purwa kang jejuluk Prabu Yudakala Kresna ya Sang Prabu Kresna Pujangga. Ning sak ngertiku kowe biyen isih dadi maling. Temahan ora tak silih pusaka Kyai Nenggala nanging malah tak unek-unekke nganti entek amek kurang golek nganti Yayi Narayana kewektu sing dadi tembunge kewektu sing dadi sumpahe. Sumpahe Yayi Kresna Kaka Prabu menawi mboten dipun ampili wujudipun Kyai Nenggala mbok inggih sampun